Au. Yo. Loh, muni ora maju. Ora muni wis. Aja kene aja. Iki mlebu apa ta iki kobong kuwi ya. Ayo. Sang sik Dot. Ayo Bos. Kita untukku ta Bos? Ayo kita menciring Kak. Pokoke sesek rasane iki. Aduh. Asli nanggap Anda serap leteng. Kepiye? Aku nek ana lighting ngene iki wedi kok untukku ngeflashing ngono. Memantulkan cahaya. Memantulkan cahaya. Yuk salam sik Dot. Yuk. Ayo. Aku apa kowe? Kowe sik. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo. Kowe ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Tonyo Dorak. Aja bengak-bengak ngono ae lho. Ayo wis didongake muga-muga sing jawab mlebu surga. Amin. Lah iya, Boy. Ning kene desa ndi, Dot? Kowe ngerti ora? Boh aku diundang ora ngerti kok. Takon bose ngek gendut ya. Bos gendut. Niki desane pundi, Bos? Hah? Endi, Bu? Pripun? Nggawa polengan. Gitu, Bu. Ya muga-muga masyarakat ini sehat selalu lancar rezekine. Amin. Iya. Pokoknya didonga sing apik-apik. Ya, dongaku masyarakat kene kabeh ora pegatan. Kowe iso ae dione. Ngajal sak duwe suwok pas nonton ngene pegatan kabeh rondone. Antili. Pisan to mila Avada Indonesia ini. Iya aku pisan. Pisan iki gak apa-apa, karang yo ganti-gantian ngono kuwi. Aku mau telepon kareng bos sing gendut ae. Halo. Good afternoon holiday. Piye? Toilet bus welcome. Lah welcome. Gue nu melampah ngono aku ngono. Lu melampah dari. Iya, itu watt 5 lampu watt aku yang ngono. Lu melampah dari Purworejo. Iya, saya kan sudah lama di Jakarta. Iya. Minum saya teh gendul. Hah? Iya. Apa? Teh apa? Teh gendul. Teh gendul. Iya lah. Bangunnya nunggu penter ya? Iya, saya kan ibu saya mendaud. Hah? Bapak saya ngarit. Nggih tepangaken. Nggih. Kula sinten? Codot niki. Nah niki partner kula mbiyen niki lah. Ya Allah. Niki Andes. Nggih pun tepang nggih. Tak idioni lagi. Ya, iki lho ana cewek artis iki kabeh. Halo Bos. Sugeng dalu lah ya. Bos lanang dhewe ning kene. Monggo Bos. Iki sing nyanyi monggo. Bos. Ngono. Oh aku didongani sik ning jero korek Bos e. Piye? Semelek kene kaca Mas Rakin wae. Jas. Lah kesempok lek. Lah kutuk. Ngono. Blekutuk. Dongane karo nyilem banyu. Aku ki ngombe banyu. Ngono ya. Saiki dinaik tembang. Sik. Ayo Bos. Saya kok nggo artis kok. Ayo Bos. Ayo. Tak tertibke sik. Nah, iki denggumun masyarakat ini kok iso muni sempritan. Angkemmu kok anu? Hah? Iki ana kamera iki. Dudu kamera. Iki tak duduk kamera. Bisa ta? Nah. Syaratnya untune merongos. Nah, gak merongos gak iso. Ayo. Aku ngabab tok Des. Gajal. Mas di zoom untune tok, Mas. Ini. Ini kok TV nih. Piye. Syaratnya merongos. Ngabab tok. Anot. Ajene wae aku, Mas. Lila. Ya. Ralse. Ora nyono ngono ya. Del. Bismillahirrahmanirrahim. Sepiro? Kok metu e? Ora nyono. Ora ngira. Kowe
Joko Oh, saya malah mau belanjani. apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Baik, setutup hadirnya untuk Pak Jaya. Tujuannya bersama Avoda Indonesia dikasih Adanilo. Ya, semoga. Hey! Bergoyang bersama Avoda Indonesia. Masuk hei. Ayo. Kowe lagi adat. Masuk lho. Ayo.
Pripun Bu apik mboten? Ya, ibuke sing ngetak aku ngasih salah kieu ngono iki. Ibuke. Woi pripun? Mrongose nyanyi ra apa-apa. Pripun Mas apik Mas? Untune ala atiku wis lira. Ana bayi wedi kok dilapen. Pripun? Saiki sindene cukup. Ya. Awak dhewe sing joget. Ya. Ha ta. Pajune aku wis mengkis dua. Bareng ngono juk salto-salto meneh to. Karo ngenteni yang ngebase kono ana meneh. Ayo, yuk Bos. Ayo. Mbake bubuk. Bubuk.
Aja suwun. Kok ana kipase, Mbak? Aduh, kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Dasar. Pacarmu akeh kok. Ayo. Sendi. Mbuh. Sendi lepas sendi. Ajal, kowe nek kata-kata itu sih lah. Ajal, ayo. Yo, Jal. Ngombe es degan ning alun-alun Magelang. Kadung. Ayo lho. Kadung sing cedhek wae. Sing cedhek kene ndi ya? Iya. Wakene kon Ya, terus ayo. Mangan es degan apa? Ngombe mangan. Ayo, iya. Jiwan tu tiga. Ngombe es degan ning alun-alun Magelang. Asik. Seger. Lah ya seger. Ya. Ana petek warnane ireng. Lah iya petek akeh warna ireng. Cemani pluk. Oh, tak kira. Kena ya? Ya. Iki kata-katane tenan iki. Ya. Godhong lompong, godhong pring. Aja plompang-plompong ndak untune garing. Ya, kosek. Apa kuwi anu dhewe? Aku dhewe. Iya. Ya wis sekarang ki awak dhewe nyanyi ya wis. Saiki gantian atraksi neh, Bos. Yuk. Menikmati iki kawer-kawer ki apa to jane? Nganumu kelawar. Kathokku suwek. Endi? Kok anyes sithik ta iki? Ora dibencet. Nanti ndak lato-lato. Lato-latonya gundal-gandul. Aja ngono ya. Saiki salto sik des. Oke. Kok ana sing nyawel. Tenang ae ta. Oke. Ki apa to ki? Iye. Lho apa? Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Apa dikocok-kocok gitu? Ya. Ya Mas, ayo Mas. Diulapi sik ndak gupak.
Yeah.